Kowe duwe iman iku ya ora ana jaminan nek imanem terus nganti mati. Mergo ketika iman iku wujud, kowe ora iso mempertahankan iman. Saiki ana wong kafir ya ora ana jaminan kafir terus, mergo zaman dekne kafir ya ora iso mempertahankan kafir. Mergo zaman imane wujud, ora iso ana eksistensine dhewe. Kafir wujud ya ora ana eksistensi. Atem wujud ya kowe ra sing ngatur, maksiatem wujud ya ora kowe sing ngatur. Mane kanthi Nabi piyambak marai umate nangis. Ketika Nabi nangis donga ya muqallibal qulub, faqqit qalbi ala dini. Kulo niku paringi iman ya Allah, iman kulo jenengan paringi tetep. Swaket dejanggal. Kaifa anta ya Rasulullah, ata khofu dalik, mosok sak jenengan kuwatir kilangan napa iman. Mergo kecenderungan taat iku ya butuh kersane Allah. Ngiling-ngiling, itu namanya selamat ya. Sama rasa bantah kulo. Anak misalnya kulo terpaksa rasa selamat, rasa selamat tak lelah. Pokoknya sementing tahu nyeksa ini kekuasaannya Allah. Timbang gue saiki sok selamat, jubuli ratau ngakoni kekuasaannya Allah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di Ngaji Gus Baha 82. Semoga kita semua dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Kali ini guru kita tercinta, beliau akan menyajikan ceramah beliau yang berjudul Kecenderungan Taat Butuh Kehendak Allah. Tonton videonya hingga selesai, biar kita mendapatkan barokah ilmu dari guru kita tercinta, Kiai Haji Bahauddin Nur Salim. Mari kita simak bersama, bersama kita ngaji Gus Baha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah dawuh, uling guru madafis samawati wal arad. He umate Muhammad, warono roh kuiku angen-angen madha. Geleng-geleng, kalau terang nolong-nolong ya. Ungzuru, kuling zuru, ungzuru maja fisama wati wala. Ungzuru, angen-angen no siro, kue wangen-angen maja fisama wati. Ini langit itu terjadi apa? Jadi buat ini kok Allah dawuh, langit itu pikiran, bumi itu pikiran. Nak langit dan bumi dipikir, berarti Allah nunduk, no, mau sekedar jirim, tapi jasad. Tapi sing didawuh no Allah, no, kuling zuru maja. Langit itu delon, bumi ya delon, manusia ya delon. Ora ketok bahwa manusia, bumi, langit, bumi kabeh niku mboten bisa menciptakan dirinya sendiri. Terciptane mergo kersane napa? Allah. Dadi mada, kenapa? Nah ini cara berpikir tiang-tiang tasawuf. Inni la uhibbul afilin. Dawe Nabi Ibrahim, aku ra seneng barang sing ilang. Jadi misalnya kowe diwak-diwakno presiden. Nah diwakno iku mergo dekne wujud hebat, engko ya wujude sangka barang sing mboten apa wujud. Sakwise wujud, engko dadi ra wujud. Si wong sugih wong hebat iku nak pas wujud engko mati, terus ra wujud. Paham ya? Sing saiki wujud saking mboten apa wujud. Nak ngono ora di eksistensi. Lah iya wong wujud kok iso diilang, no, iku wujud model apa, raine piye, cap apa. Nek wis wani wujud ya ora iso diilang. No. Kok arai carane mikir wong hakikat. Ya. Wong wujud kok iso diilang, no. Iku agak gagah blas, gak hebat blas. Wong wujud kok iso diilang, no. Berarti eksistensi dhekne tidak hebat sama sekali. Mergo wong wujud kok iso napa diilang, diilang. Lah langit, bumi, manusa kabeh wujude iso dibatalno. Setiap saat Allah ngersak, ngersak. Lah wujud sing ngene iku jenenge wujud sing eksistensine bergantung ambek zat liya rupane Allah. Nah ngono ora iso dipuji-puji wong wujude dhekne iku ora duwe eksistensi sing dibawa saka dirinya sendiri tapi bergantung ning kersane zat liya. Kulo kaleni malih yen sampean kulino nyepelekno makhluk nggih. Nggih, kulino nyepelekno makhluk. Sing diarani wujud iku apa? Ya wujud iku barang sing wujud. Sing wujud itu karena dirinya sendiri, sehingga ada kekuatan lain yang bisa memusnahkan. Dan ini namun Allah Subhanahu wa Ta'ala disebut Al-Qayyum, no?
Al-Qayyum. Qayyum ku zat sing wujud krono kekuatan iki. Nah bahasa ilmu tauhid disebut apa jenis qiyamuhu binafsi. Geleng-geleng. Tapi langit, bumi, manusa gagahe ngono wujude bergantung ning apa. Yang mletene ngono misalnya presiden Amerika iso ngatur dunia sawangan, engko yo ilang. Presiden Indonesia sawangane gagahe ngono kok yo ilang. Fir'aun dina. Leyo wong wujud kok iso ilang. Iku berarti gak hebat. Ya wong wujud kok iso ilang berarti boten apa? Hebat. Nah, berarti ketika wujud dekne ndak siapa-siapa karena ndak bisa mempertahankan dirinya sendiri. Mulane kena roh presiden, roh wong hebat. Maza, itu dia ini terima sopo. Mengenai rasa fanatik capres cawapres biasa. Ayo untuk maza, nabo maza, maza, iyo maza, nabo maza, iyo nabo maza. Jadi sekian es kuatuan flu. Kau menurut saya mau kuatuan flu. Lah pemikiran ini kini akibat sing luar biasa tawadu. Ya tawadu ingat dan misalnya kau itu saya kini dua iman. Kau itu dua iman itu yura ono jaminan nak imanam terus nganti mati. Mereka ketika iman iku wujud, kowe ora iso mempertahankan iman. Saiki ana wong kafir ya ora ana jaminan kafir terus, mergo zaman dekne kafir ya ora iso mempertahankan kafir. Ikrimah ana Abu Jahal kepingine kafir nganti mati, tapi dekne gagal. Nyatane diparingi iman lu dhewe. Oh ya ana wong gagal dadi wong nopo kafir. Amin. Salaba iku tukang ning masjid. Tukang nopo ning masjid tapi gagal mempertahankan iman. Muga terakhir wani Kanjeng Nabi, wani syariat Allah tentang zakat. Akhir fa'a qabrum nifaqun fi qulubihim ila yaum yalqau nahu bima akhlafu. Bal amigo pinter-pinter e wong, roh ismul azam. Lha wong roh ismul azam kok iso suul khatimah. Pemene ke terima roh hidup nasoro nang bab ya. Bal amigo iso ismul azam. Nabi Musa tahu kalah pasut di sini. Kalah. Tapi yang pangeran, ini wujudnya iman, wujudnya makrifat, itu eksistensinya terserah pangeran. Mulanya dalam tiga contoh pangeran seperti wastu alaihim naba allazi atayna gunawa ayatina. Tapi nabo fan salakho minha fa'atka'ahu syaitanu fakana minal khali. Gelok mat. Wacana ning umatem critane Balam ndek niku wong pinter fro ismul azam. Akhire ilang tercerabut. Mergo zaman imane wujud ora iso ana eksistensine dhewe. Kafir wujud yo ora ana eksistensi dhewe. Taatem wujud yo kowe ora sing ngatur, maksiatem wujud yo ora kowe sing ngatur. Lah iki jenenge wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu. Napa fa semua ilaihi yurja'ul amru napa kul. Terus mulane kanthi Nabi piyambak marai umate nangis. Ketika Nabi nangis itu ya muqallibal qulub faqit qalbi ala dini. Kulo niku paringi iman ya Allah, iman kulo jenengan paringi tetep. Suwatek dijanggal. Kaifa anta ya Rasulullah? Ata khofu dalik, mosok sak jenengan kuatir kehilangan nopo iman. Nabi diminajari, wa ma yu'minuni wa qalbul mu'min baina asfu'aini min asati'ir Rahman. Aku kok ngerasa imanku tetep ku biyong aku mau jadi dolanane pangeran. Artinya aku imanku ono aku yura melok jogo. Pas ilang yura melok ngatur. Paham gue mulanya wong-wong marifat tuh tambah bingung. Lalu mah bingungnya terus di galmarum. Jadi paham gue jadi mulanya orang ono wong marifat yang gak seneng barang ra jelas. Mereka dia ra jelas, terus gue ra jelas pisan. Paham gue mulanya terus disebut jahat. Untung rajarannya dan paham gue perkaranya terus bingung. Paham gue. Imam Ghazali karo ora imam gedhe ra ya parah. Wong dekne wo rektor terus mutusno tindak ning tengah alas. Mung gawa dom benang ambek timbo. Tak kok yen padhe teng pundi embo aku ora ro tujuan. Lah kok sing kertas timbo ya nggo salat. Lah kok metu jarum enak klambiku bedah tak jahit. Jadi gak nyaman deh ambek imane kaya. Tak kata uang seng mikir mazah, itu mesti gak nyaman. Ya, seng mikir apa? Mazah. Dileng-eleng. Allah membolehkan kamu berpikir mazah. Karena mazah itu tidak jirim, tidak jasad. Tapi Allah melarang kamu berpikir secara wadah, secara jirim. Karena secara jirim itu barang mati. Dileng-eleng. Jadi Nabi akhirnya sering dengar, ya mukallibal kulo sabit kalbi ala
dini. Terus kiai-kiai nambahi para ulama waya muhawilal ahwal hawil ahwalana ila ahsanil hal waya musarrifal kulub sarif kulubana ila to'atik. Mereka kecenderungan to'at itu ya butuh kersanya Allah. Sampai tak kita dudono beberapa contoh. Ana wong sing roh nabi. Iki tak dudono yen cara berpikir orang itu beda-beda. Ana wong sing roh Rasulullah, roh nak Rasulullah itu hebat parek mek pengira. Dungane mustajab, eling-eling iki sampean selamat ya. Sampeyan ora usah bantah kula. Anak misalnya kula terpaksa ora selamat tak lelah. Pokoke sing penting tau nyekseni kekuasaane Allah. Timbang gue saiki sok selamat jebule ora tau ngakoni kekuasaane napa apa. Ana wong roh nabi iman, rungokno tenan ya. Ana wong roh nabi iman. Ya yakin nak nabi iku parek pangeran. Iman dene iku terus cara berpikir penyet mai nabi. Wah, wong kok parek pangeran ngono. Nak ngono aku toh nyawa toh jiwa. Iku sing disebut Abu Bakar, Umar para sahabat. Nafsi fida uka ya Rasulullah. Kita-kita itu siap jadi tamengi jenengan. Jadi, cara bahasa Jawa itu jadi tumbalin apa? Kalau balik ini malah ya, salah paham ya. Kanjeng Nabi itu para pangeran. Kekasih ya pangeran. Terus wong sing waras-waras mengenikan apa? Nafsi fida uka bi-abi antawa ummi. Kulo nu siap jadi tumbali jenengan sak bapak kulo sambok kulo boken mati gitu mati kan perang di perang kan sudah kok kafe gitu akan oke. Tapi wonten tiang sing cara berpikir leung parek pangeran dungane mandi kulo balen malah leung parek pangeran dungane mandi kok butuh pasukan butuh dibelo iku buktine piye nak parek pangeran podo-podo iman nak nabi para pangeran. Sing sitok cara berpikir iman, sitok cara berpikir munah. Iku paling bahaya. Tidak ada wong roh wong alim terkenal wali. Sing sitok saat wali oleh sumber gawi dikei duwe. Sing sitok ben duwe si pangeran. Nah, akhirnya tau sodako. Iku ya repot. Podo-podo yakin wali. Tapi kok sing sitok jadi ini? Nah, kaum nabi Musa iku yakin nak Musa iku para pangeran. Parek banget be pengiran. Justru bareng parek itu ketika Nabi Musa untuk tugas pengiran merangi kaum Jabarin, kaum-kaum sing kuat, fisike kuat, piye jawabe kaum Musa? Inna fiha kauman Jabarin, wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa iya khruju minha, fa inna nabo, tak silim tak terus. Wong-wong Bani Israel cara mikirnya, sah Musa kowe iku jaduk. Wes jatuh kue kancana pengeran. Ya wes fathab antara rob juga fakotila inna haruna kau itu. Dan aku para pengeran ya lapo melibat no kita kita. Kue rono wae berangkat di pengeran sempat ke kondangi. Ya wes tersebul mati. Kape tante ini nengke ini. Kape. Ya ku inna lillah wa inna ilaihi nabo. Rasul. Jadi wong medit sing yakin wali ku ya. Wali ku wong sing para pengeran. Melani rasa sampok sudah kau yus durusin nabo. Pengeran. Mulane angel ya urip wae. Apa urip wae lha iki seneng wong berlebihan iku ima terus yo nulung wae ima mbok barno perkarane wong iku jare wis parek apa. Kayak wong de bojoku kok cakep wis mandiri iku ima terus kowe mbok apresiasi. Kowe wis cakep mandiri dah tak apresiasi tak kei hadiah. Akhirnya sering dikei duwe, dikei hadiah mergo ngregani bojone nalar mandiri. Pak Imah, tak berlah juga gue sih, udah belah Imah, jadi menuso. Utak itu cara berpikir, wala. Mereka utaknya sampean, hati ini sampean, raiso mempertahankan eksistensinya sendiri. Makanya Rasulullah ngendikan, wa kaifa wa ma yu'amminuni wa qalbul mu'min, bina asbu'aini min asabir, rahman. Cerita kedua ini, sing luar medeni malih. Pendene ikhya'nu dengan kita bulhofi. Orang-orang malaikat gede kaya malaikat Israfil. Jibril ini salawas-salawas. Agar ketemu Rasulullah ini macak kardus di Fiyah Al-Kalabi. Macak tiang biasa. Suatu saat Rasulullah pamit, ya Jibril, saya meskipun sekali ingin melihat suratikal lagi khulik ta'aleha. Kepengen roh bentukum sing asli di gaya pengiran. Gawe malaikat Jibril, latu tiku dalik, kamu tidak akan mampu. Tapi aku kepengen jadi nabi.
Tapi aku kepengen. Sekali Nabi kan siap-siap terus Jibril. Ternyata bareng Jibril wujud ning jene baki. Pas niku rata-rata riwayat darani teng baki. Iku sayape Jibril tok wujud ning langit, tok langit bareng sikile niku iso belah bumi. Kanjeng Nabi pingsan fokusia alat apa? Fokusia artinya. Bareng pingsan dari Jibril bareng kanjeng Nabi semari. Kue lah kira aku ngene, parah meneh ekstrofil. Ekstrofil lu seru, jadi itu kenapa? Seru. Lah bareng ngoten, niki cerita wong wedi pangeran. Ketika Nabi suatu saat itikaf teng Ka'bah, napa? Niku roh Jibril koyo manuk emprit. Untuk pipi ngoten ndonga teng Multazam. Al Usfur. Ekstrofil lemah gemulai kalhala silbali. Untuk semua itu kalhali silbali. Pengeriwayat. Koyok poso tuwek sehingga rusak. Jadi usaha karu-karuan bentuknya. Welek banget. Kalhala silbali. Koyok poso rusak sing limpun pun kumuh. Terus diparani oleh Rasulullah. Lima daya Jibril. Aku iku ratau merasa aman. Mat. Kapan jenengku dilegak Jibril. Setiap saat Allah bisa nyulap aku jadi orang Jibril, misalnya aku jadi setan. Atau aku disulap jadi manusia, jadi makhluk, sing wani pengira. Israfil ditakok ingono, karena Allah kowe Israfil. Aku iku kawulane Allah selawas-selawas. Isowe aku disulap jadi akda abdika, jadi kawulah paling wani pengira. Kerekanji Nabi melok nuwangis. Artinya orang-orang sing usul ning gone Allah tambang kerang rasa aman. Paham kerang rasa aman mergo setiap saat iso dirubah pengira. Ya iku jenenge maza. Mergo dene ra imane iman maza. Engko doa le mi do le maza kabeh ora di eksis tensi. Sing di eksis iki namung Allah Al Qayyul Qayyum. Yang disebut Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya iki sirine kena apa wiridan iku hebat. Kula baleni male yo iki sirine kena apa wiridan napa hebat. Mergo kowe nak wiridan berdasar kowe ngrasa makrifat, makrifatem iso dibredel Allah Subhanahu wa taala. Kowe keting wong maksiat, maksiate iku iso dibredel Allah, wong iku iso dadi wali. Berhubung ta'aluk ambek makhluk iku barang sing riskan, barang sing rawan gak bener. Sing mesti benere namun kita muni subhanallah walhamdulillah. Mergo iku nyifati Allah mesti abadi. Mulane anggere ana ayat Quran sing namung nyifati Allah disebut surat Ikhlas. Paham ya? Mergo mau nyifati Allah. Tapi sekali kowe nyifati makhluk iku barang-barang sing ora abadi. Langit kami. Langit mletene ngono sampeyan dihancurno pengira. Kewan koyo dinosaurus sapi dihancurno pengira. Barang sepele kaya asu ni Ashabul Kahfi malah awet nganti di swarga. Lha yo pangeran kewan sing disenengi wong Islam ku rasu malah sing di swarga. Asu ya pangeran tok sampo wara ayo wis. Ben. Ayo mulane wong bal am iso ismul adzam suul khati. Ana lonte ngombeni asu. Husnul khati malah wis lonte sing ditulung ra kiai lha menapa? Asu husnul khati. Kalam iso ismul azam suul khotimah. Mari kita di rumah proposal itu biasa lah. Iso saya tetap soleh. Faham? Fir'aun itu rumah Musa. Musa itu dibiayai dari harta haram. Jadi Nabi. Itu pengiran. Musa itu di rumah apa? Fir'aun. Jadi Nabi. Musa Samiri di rumah Jibril. Jadi kafir. Mulai di ada orang hakikat. Wa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafiru wa Musa alladhi rabbahu Fir'aunu nabiyu. Di rumah Fir'aun jadi nabi, itu di rumah Jibril jadi kafir. Nanti Jibril dan Fir'aun dibandi, itu takor. Ada orang di rumah keluarga bangan jadi orang apa, di rumah kiai jadi beduda. Ya mbak pengeran. Kowe ora iso nyimpulno, nek ngono kiai ra mesti goblok, kowe berarti kembali ke makhluk lagi. Ya ora usah ngono, kuling dulu, maza. Ini ada apa? Ya ada Tuhan, dia mesti ku ada apa? Ya ada apa? Tuhan. Nah, kowe orang pati parko Jibril atau udah bebas nganti koyo manut apa? Mbak.
Mane kena wali tenan niku ya wiridan ya subhanallah walhamdulillah. Mane kan dina kudu nak muji wiridan niku. Wa subhanallah walhamdulillah tamla'ul mizan wa tamla'u ma fi nafsi wal ard. Kok iku mesti ada iki. Mane malaikat ning langit iku sawani donga, resiko donga iku resiko. Esmoga fa alladziina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar wa hum la yas'amun. Semanane mu iso maca tasbih. Subhanaka Allahumma bihamdik subhanallah semua cat aspek. Nanti disebut nampak wa inna lanahnu shofun wa inna lanahnu musabbihun. Faham ya dari kalau suwon ais niat jadi wong mukmin, kau kudu ngerti dijayani langit bumi ku rano popo mergo iso dimusnahno. Dijayani Amerika Cina iso dimusnahno pangeran. Kabeh ku iso dimusnahno pangeran. Lah nak barang kok setiap saat iso dimusnahno, artine ra duwe eksistensi. Lah nak ra duwe eksistensi berarti hakikate iku ora wujud. Wujude mergo dianggap wujud. Iku disebut napa al-aqwanu sabitatun bi isbati, tapi hakikate wa mamhuwatun bi ahadiyati napa? Jadi, mlane kowe ora tau wujud. Zaman duwe nyawa ya ora melok ngatur, kok zaman mati ya ora melok. Aduh, kok barang wis matek dadi lemah ya ora iso nentokno kapan tangi. Nile wujud kok model ngono, wujud apa-apaan. Wah, wujud napa? Apa-apaan. Pas urip ya ora iso ngatur uripe. Pas mati wae tangine ya ora ero. Tanggale wujud milih tanggal ya ora ero. Le wujud kok nentokno karepe dhewe ora iso. Le disebut wa ma tasauna illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Kowe ora iso duwe karep kecuali kersane. Lah nak ngono menungso hebat to. Ayo ana hebate blas. Lah wong nang ra jelas. Wong nang ora nopo? Jelas. Iku menane innama yakhshawha min aifatihi ulama. Wong sing di khosyah tenan ning Allah ya mesti namung ulama. Mergo ulama iku sing ngerti logika-logika profane utawa bahayane wujude dhewe. Paham ya mergo dekne roh tenan nek eksistensine dekne iku ora ono. Tapi nek ora ulama kan beda. Termasuk ahli ibadah yang merasa gusti, kalau mau nyembah jenengan, kalau mau sedekah duit, kalau mau tak ada nanti bangun masjid, pangkat pulau tak ada nanti agung, mula nak pengiran tak kok, kau mau ni duitku, mungku duitku. Jadi apa pamer pangeran pulau sedekah, si beli pangeran lu biasa, mungku wes salah mula duitku, wes salah, mata itu, hanya uang, mungku yuk pangeran lu bawa cerita ni di duitku tak sedekah. Duitmu itu sendiri, aku tidak bisa langit bumi itu. Baikku. Karena ketika Fir'aun, ini tak warai ke Fir'aun jadi Fir'aun. Ketika Fir'aun mureng ini, alam nurabdika fina walidah waladidah fina min umurika sinin. Samu saluk, aku tak rumah taku kok, saya kewani aku. Cilim tak biayai aku. Dari Nabi Musa harus menutup ilmu hakikote. Orang, dua pengeran. Jadi aku harus nganggup soalan, dunia ini pengeran. Ya repot lah, malah ana masjid dibangun barang syubhat kowe tenang Allah wae pangeran tiba pangeran ben awet sebenarnya nah sing liru sing dipangani kiai niku perkarane amin dadi jadi ben roh wonten terus mangane kena sedekah ora usah ngrasa iku sedekah wis ngene dunya Gusti niku wae pangeran panjen wayahe bali teng jenengan disebut cara salam papa kenapa minallah wa ilau wa fillah minhu wa lahu wa ilaihi mpoh berbahasannya selama apa kata minhu wa ilaihi wa lahu wa fihi mpoh ya ini bingung merujuk mereka sodakoh sekali ke gak yakin dunia itu minah Allah mesti ada riyai, ada ujubi kau ngerosok 1 miliar tas tak ada masjid pak yai mau tak sangoni rong juta nganggu duitku sebelum pangeran ngitungnya orang sodakoh ngitung bahasa sombong duitku itu kasus. Tapi kemudian kiai pun tak sudah kalau gak gue duit uang, malah parah meneh toh. Mereka yang bego nyangoni duit proposal berarti muni tak, mau tak sangoni. Tapi gak gue duit uang, malah parah meneh. Jadi duit gue ya salah duit uang. Lah, nak yang mesti bener mau pak yai untuk catai dia. Mereka segini pak yai tidak ada pangeranmu kiri batna aku. Yo keliru meneh, cuma nengah gak kayak no wes. Lagi ini nak yakin duwe pangeran yo nak nganggo sing ati-ati ngono kisape ono napa kisape dipaham ya terus kula kepengin sinten mawon sing ngaji hikam ora tenan dadi wujud sing hakikate wujud sing ora butuh
sing liya. Iku namung Allah disebut napa Al-Hayyul Qayyum. Mane Asmaul Azam ni napa Ismul Azam? Kabeh ulama sepakat asline Ismul Azam ku gampang deh sing disepakati ulama ya Hayyu ya Qayyum. Ya tapi terus wong-wong nganggo ukuran. Tapi nyatane Gusti Ismul Azam lak disebut hitungane mustajab. Lha kula ya kan kok ora mustajab. Lha iku sing mari gak wali. Wong Ismul Azam kok mbok godhong. Wong Ismul Azam iku eksistensinya sendiri berdiri napa? Sendiri cek mandi ra mandi ya tetep dene Ismul Azam. Lha wali kok piye to? Wali wali TK yo paham. Soale wis wani dadi wali wis ra urusan mandi ta ora napa? Mandi. Pokoke Ismul Azam. Mulane ngendikan Ibnu Abbas ketika ditanya Ismul Azam ku napa? Dene jawab Al-Hayyul Qayyum. Kon nggone surat Ali Imran jelas alif lam mim Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Ning surat Kursi sing diarani ayat paling hebat disebut azamul ayat ke Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Mergo manane Al-Hayyu ku sing urip, Al-Qayyum sing berdiri sendiri. Iku enggak akan terjadi pada makhluknya. Jadi misalnya kayak saya ini urip. Kayak saya ini kan urip. Nah lalu urip pengubi. Wong urip kok ora roh carane urip. Kayak agak roh carane urip ya agak roh. Kapan nyawam dicubuk? Ya lalu wong urip kok ora roh carane urip. Saya kira tau kok. Itu yang gue urip. Urip lho bang. Karwan bisa ngomong kan roh urip. Nyawam butuh kok ini. Terus nanti kapan? Itu ora roh. Yang duitnya kok ora roh. Jadi bahasa duitnya kok wis batal kan. Wong duit kok ora. Wong duwe kok iso gak iso ngendalek. Lha ciri utama duwe ku al-mudabbir iso ngendalek nang. Wong kuwi dhewe nyawa kok ora iso mudabbir sing ngatur. Berarti hakikate ora duwe ora iso ngatur. Berarti al-mudabbir namung Allah Subhanahu wa taala. Mane wong alim muni al-mudabbir mbek kowe muni al-mudabbir kualitase beda. Mergo wong alim muni al-mudabbir roh tenan memang di semua urusan Allah namung al-mudabbir. Kami tetap dilatih dengan kuling dulu, maka bisa mabah. Lawang tasawuf terus berlebihan, nganti nganggu dalil kulillah. Kabeh faktor dunia ku jawab kulillah. Nah, ada urusan apa ya jawab kulillah. Lalian yang berno, sumadarhum fi khawdihim nama yalatu. Terus urusan dunia berno, urusan omongan-omongan nganggur, berno. Mesti faktor sing Allah radi sebut mesti salah. Itu disebut kulillah, sumadarhum. Fi khawdihim, ya lah. Jadi omongan ke orang unsur no Allah, lu mesti khawd. Khawd itu barang gak penting. Dia mesti keliru. Nah, guys, Masya Allah, tenang. Jadi, guys, pokoknya mau ikut dunia. Ada orang sufi, guys. Di sana mau Allah, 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 fa'alam annahu la ilaha illallah. Qulillah, apa? Summa zarhum, fi khawdihim, ya lah. Mulanya pengirahan, nak. Maki-maki, wong yukul arwah itu. Dia itu loh. Langit bumi ku delok. Apa kowe melok gawe? Iblis mletene ngono bareng takoki pangeran, ya iblis ki ku kawulaku kok mletemu. Apa kowe sing gawe awakmu dhewe? Mboten Gusti, kula ora melok gawe. Iblis uwetine pol bedamira. Kok tau kelingno pangeran, ma asyattuhu khalqas samawati wal ardi wala khalqan apa anfusi. Setan kok hebat hebate piye? Wong gawe awake dhewe. Mulane ibadah ora ana jaminan nyelametno kowe mergo iblis dari Hasan Basri la taghurrunaka kasratu ibadati kowe kok aja geman tertipu ambek akeh ibadah fa inna iblis abada wa alfasanatin iblis iki nyembah pangeran 1000 tahun kowe tak lagi pirang tahun iki lan alasan makrifat iblis a'rafu minka iblis ora pangeran timbang kowe wong tau komunikasi langsung mbek pangeran ning napa suaraku wala taghurrunaka dan kamu jangan tertipu tempat yang baik. Adam itu tempatnya di surga. Tapi ini iso maksiat. Wong nek diterone keluarga kiai, Adam keluarga Tuhan rupa-rupane ning pundi suaraku. Piye kena dimaki-maki bahkan kasri. Kamu jangan terjebak sebagai keluarga ne wong soleh. Adam di rumah ning suarga tetep ae maksiat. Iblis kita 1000 tahun tetep ae duraka. Mulane kula niku paling pede ning donya nggih wae. Mulane ketak warai. Lah carane pede ning donya piye? Sing wae. Muni subhanallah alhamdulillah. Tak kok ilang nasib pun piye? Mboten penting Gusti kula ora penting. Dadi nasib kula piye mboten napa? Penting. Lah kalau bukan rokok piye nggih mboten penting. Rokok nggih mboten penting kula nggih mboten penting. Ya
iku kulillah, apa? Kulillah. Tapi kayak mending ono. Pun hakikatku bener, tapi ning atimu nek bener bu swarga, lha ora penting mun nek blok ora. Lah ya jare kepengen hakikat dibeli niate. Jarso hakikat marka iya ada hakikat sesuai hakikat hakikat blok blok. Tapi bener bi ya wis ora ono apa ya pokoke Allah. Allah, ini rapat Allah, rasa dijelas, no, di pokoknya Allah, Allah, rasa dijelas. Ini wiridan ini orang tertinggi ini, ini kitab-kitab hakikat. Wiridan tertinggi ini, ya Rabbi, anak-anak wa anta-anta, anak-anak wa anta-anta. Ya wiridan ini orang seharap, tapi wiridan tertinggi. Kusti kurang di pulau, jenengan. Ini jenengan, mereka rasa jelas, no, di hubungannya di Allah, rasa jelas, no, di anak-anak. Ya anta-anta, anak-anak, anta-anta. Wiridan Hasan Basri, Abu Qasim Al-Junaidi, anak-anak, anta-anta. Jadi muridnya apa, wiridan. Perkara ini serai soal nyifati, dan apa? Buatin sakit apa? Buatin sakit nyifati, mereka mager, mereka mager. Faham gitu, terus malaikat Jibril, malaikat Israfil, lu nak pas wedi pangeran, buatin itu. Mereka sak dijaya-dijaya ini Jibril, lu yang raiso mempertahankan kejibrilannya Jibril. Israfil, lu raiso mempertahankan keisrofilannya Israfil. Kabeh itu bergantung ambek kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane malaikat-malaikat ning langit nan bumi kok wedi terus. Lah sampean saiki pikir, malaikat Hamalatul Arsy iku ora paling parek pangeran. Kuwi ku meriang. Dekne sing gawa arah. Budino runtusan meriang kita kok ilungke ku malaikat parek pangeran kok meriang. Sing jamin nek aku tetep diposisikan begini itu siapa? Namun kersane Allah. Lan disebut sebut ini langit bumi ketika sejajar itu batuk katil ardu namo takka dari satu surah hama sebuti bismillahirrahmanirrahim bersama idha jenim kalla idha tuk ini gitu fatuk kata takka tau wahidah fayoma idhiu wakoatil wakiyah wan sakotis sama ufahiyah yoma idhiu wahiyah wal malaku ala arsyaiyah wa yahmilu arsya rabbika fawqahum yoma idhin samaniyah. Jadi malaikat samaniyah itu meriang gara-gara orang roh kersane Allah. Padahal jenis malaikat hamalatul disebut ya khafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Padahal malaikat tapi disifati Allah. Ya khafuna rabbahum min fawqihim. Wedi ini pol ya manusia itu rapati wedi gara-gara duwe lali. Itu baru kalali. Faham ya perkara ini. Lali, lali ku marai. Rawati, jadi pangeran Timbarno. Jadi segawe langit bumi, apa? Timbarno. Untungnya Allah Rahman Rahim. Mung tukang ngembaro pangeran kok diparingi rezeki. Itu saking walasnya, apa? Pangeran. Pun ini ku ilmu hakikat. Ini ngiling-ngiling ini disebut. Al-akwanu sabitatun diistati huwa mamhuwatun diahadiyatin, apa? Jadi orang Jibril, orang Israfil, orang Sinten Ma'wan, niku mamhuwah. Ini apa-apa? Mamhuwah. Malah ini Jibril orang hebat, Israfil kuafir orang hebat. Yang hebat namun Allah sarasa. Limanil mulkul yaum tetap lillahil wahidil ahar. Serahono. Kerajaan ini Jibril, Israfil kabeh tetap namun lillahil wahidil ahar. Namun Allah karasa. Mana cari mampu jadi kesatuan dengan Asia. Wah, wow, maca ayat iku ngenteni akhirat. Cek goblok e. Nek wong syariat kan maca ngeten, limanil mulkul yaum. Saiki kerajaane wis sapa? Al yaum iku ditafsir akhirat. Mergo nang akhirat sing dadi raja namung Allah Subhanahu wa taala. Dari Imam Ghazali cek goblok. La opo nafsiri al yaum iku akhirat. Saiki lah iku ae kerajaan wae Allah. Mulane dari Imam Ghazali, kowe ku iman iku ora usah ngenteni ning akhirat, yo mulai saiki. Saiki lah kerajaan yo wae Allah. Berarti tak mana ni? Limanil mulkul yaum. Saiki kerajaan wae sapa? Ya Allah, yo mulai saiki sampai somben. Lah wong-wong kafir iku imane terlambat. Ngakoni Allah dijaya ngenteni ning akhirat. Ketika iku wis ora aman, lalu dhewe wong Islam mate sing ngono iku. Mau aku somben nang akhirat lagi nyekseni rahmate pangeran. Pangeran tersinggung cangkemmu kok ning donya mangan, kere ra di popo mangan payu rabi. Ngenteni rahmatku kok. Aku wedi tenan ben rokok, tuh ben adil bono pengiran rokok, biung pengiran ono saiki kok wedemu. Tuh ben jadi pengiran lewujudku sing saiki buang ke popok.
Mulane mulai saiki wis ora ana akhirat-akhiratan, wis mulai saiki kudu pangeran. Iku cara hikam mriki ngoten. Lha opo ke mikir ngenteni akhirat wong pangerane ana saiki. Berarti di manil mulkul yaum. Al-yauma maknane saiki ta sombe. Yo pokoke al-yauma ing dalam dino iki, dino iki nek wong kafir ngertine sombe, nek wong Islam kudune mulai. Mergo wong kafir iku cerdasé sombe disebut nawa sebuti wong kafir naik mati fakashafna angka kita aka fakasoru kalyau mana kok hati itu sebenarnya nak wis mati tutup tak buka terus gue jadi cerdas tapi cerdas sih serono guna nih mereka wis neng alam nopo akhirnya ego sih sampai kita itu iman yang terbuka ngendai ini nopo akhirnya ngendai ini fakashafna angka kita aka fakasoru kalyau mana kok hati nanti saya kepeniman di sana ini. Isi mantai ini berarti Rabbana innana napa sami'ana munadiyuna dilil iman yan aminu birabbikum fa'amanna ya iman mulai saiki misalnya menyebabkan Rabbana ma khalaqta hadza batilah dimulai saiki sering muni antawah antal qayyum antam ini kan wiridan napa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum jadi roh langit bumi iku mergo mu'lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Ya Allah, jenengan sing gada langit, gada bumi. Jadi ke nyifati langit, songko nyifati Allah. Tak warai ya sirine ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Saiki kowe roh langit iku goblok, kowe roh bumi goblok, mestine roh pangeran sih. Lah nek roh pangeran mbok sifati lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Allah iku sing duwe langit, duwe bumi. Jadi ketok posisi langit iku sepele, mergo mbok mulai nyifati Allah, terus kowe nyifati Allah itu sing duwe langit, duwe napa bumi. Oh, kadang kita nyifati langit sik, nyifati bumi sik, terus darani wah matahari ku hebat. Berjuta-juta tahun enggak terbakar. Goblok kowe, berarti ndelok ajrom. Mesine kowe mikir Allah, Allah sing gawe srengenge. Lah barang digawe kuwi no, barang digawe ora duwe kekuatan. Wong trimo digawe diatur. Mulane Allah nak nyifati barang-barang ing donya wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard barang ning langit bumi posisi mau diatur jenenge barang diatur iku ora hebat ora kuat lha iku disebut wa mam kuwatun bi ahadiyati napa dadi lah saiki wong Islam wong mukmin melok bentuk kaya wong kapitalis senengane nyifati barang paham ya pangerane ditinggal lha iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, tapi ora kafir wong ya. Dene bedina muni robbi tu billahi robba wa fil islami dina la ya wis ya ora apa-apa nek iki yo tibang rawan lali wong esuk wiridan apa robbi tu billahi robba wa fil islami napa dina iku solusi nek aja nabi mergo kowe ora rawan lali nah esuk kok maca napa robbi tu billahi robba wa fil islami napa dina. Mulanya ajarannya kanji Nabi, ben iman ura hilang, tiap tangi turu kan sepundi. Kena esok, senatani sepundi ngendikan, asbahna wa asbal hal mulku nopo lil, nah, kulo esok tangi, niki kerajaan kegagane jeneng, nah, wa ila amsa, nak besore, ngendikan wa amsaina wa amsal mulku lillah. Jadi esok ya penyeksaini kerajaannya Allah, kok bunyi ya penyeksaini kerajaannya Allah, itu makom-makom syuhun. Makom ashad, makom nopo suhud. Lah, wong nak is makom suhud, iku kesaksiannya podo bek malaikat. Mulane wong alim, iku wani gue selok malaikat. Mergo sebenarnya iku podo, makomnya nopo podo, makom suhud. Mungkin disebut syahidawahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi ko imam bil qisth. Jadi mulane wong alim mlete-mlete rata-rata wong alim mergo dene alam wis alam sahada alam nopo sahada asal gak seneng duwe wis syaraté wis seneng duwe mau amir gak mati seneng duwe biasane rada awet sahada rada awet tapi nek mulai seneng duwe pangkat sahada ngokor engko umat alime meneh sahada meneh iku repote kan gak stabil iku kan jane pas stabil wis hebat setingkat malaikat nopo wal malaikatu wa ulul ilmi. Mohon kalau terus nongi, niki bakasan ringan bakas manusia biasa. Anasu yang dahulu nakalima ya zunno nahufika. Fakun antaza mandi nafsi kalima tak lamu minha. Jadi masalah akhlak. Anasu te manusia lu yang dahulu naiku podo muci sokon nafsa ing siro.
Manusia muji kue dari walim, dari wali, dari khusyuk, dari ahli ibadah. Lima krono perkara yang jununa kang nyongko sopo manusia hueng mafika yang dalam siro. Uang muji kue itu mergo persangkaan ini kue. Ya. Kan ya rodo salah. Salah sangka. Udara ini kue sholah itu ya salah sangka. Wah itu kiai ikhlas masuk senangannya dakwah. Udah kiai ini roh. Nah ini niatnya rapati dakwah. Niatnya roh. Niatnya kepentingannya apa roh. Tapi uang nyongko dek ini apa ikhlas. Wah dek ini berjuang. Mengdindi pidato ngandani uang. Padahal dek ini diroh. Wah ini berjuang ke kehidupan ku roh. Tapi uang lihat darah ini berjuang demi apa? Agama. Uang muji kue itu mergo nyongko kue. Mergo raro. Fakun mongko ana sira iku antaya sira iku zaman wong sing maitu linafsika maring awak sira. Kowe kudu maitu awakmu dhewe mergo kowe roh hakikate berjuang go agama, tak berjuang go diri sen. Cara mengane wong partai itu, apa betul Anda menghidupkan partai? Jangan-jangan dihidupi oleh partai lain repot ya foto umat Islam ge ngoten. Apa betul Anda menghidup-hidupkan agama? Jangan-jangan Anda hidup dari menjual isu agama. Ya, langkah merah dah. Perwong gak iso maca awake dhewe to, paham ya. Kowe ku nguripi agama apa diuripi agama ayo sing biasa ngurip sing biasa dakwah. Lho kan ora sama ana pek iki sama war pangeran go furu rahim mawon biasa mawon. Biasa. Lah iya nek seling ngono ya innalillahi wa inna ilaihi raji. Lah kula sering ketemu guru-guru SD. Kita harus berjuang untuk pendidikan. Jangan mau ngomong sing apik. Kowe diuripi pendidikan amun ngono. Wong kowe digaji tetap, wong kowe digaji apa? Tetap. Lah iya guru-guru SD SMP murid-murid pendidikan mau dihidupi pendidikan. Ya, tapi barang ira murid-murid nyatane mulang ilmu. Ya mendapat ya dapat. Lah iya ora usah sok suci biasa. Kenapa mulang biasa? Kena apa mulang? Hidup ganti hidupi. Rausah sok menghidupi Islam. Murid-murid sunai Rasul. Murid-murid sunai agama. Mulang dakwah pidato. Padahal pengiran beres. Gue muli di awam di. Nyatanya rapah di pidato. Ya, menggoleng, ngomreng. Tapi lo berhasil. Ini rausah sok ngono. Mulanya dari manusia muji kamu itu karena ada salah sangka. Jadi saya kira itu dulu awak mungkin bebas. Mengenai kajian Nabi yang ini kan kadang kebablas jujur itu kebablas. Uang nak rapi kan jadi rapi rumah tuang itu anak sunnah Rasul. Kalau orang yang pengkelon itu aneh-aneh wah itu. Mengenai jadi Nabi eh canom nak di duit nang rapi. Fa'inna ruh aku tulil dasar wa sonulil farsi. Jadi Nabi dulu uang larang berapi. Sebagai ini aku tulil dasar wa sonu. Ke wong lanang di kebutuhan seneng wong wedok iku solusine nikah. Tapi wong ben ketok islami jare aja niat kelon, niat sunah rasul, kok niat ing rumat bojo, padahal kok hakikate di rumat bojo. Lah iya menawa ning rumat agama aja boleh di rumat agama. Pemenen apa oleh partai politik malah para menen. Kita harus perjuangkan masjid musala dari kumune 80% to. Lah iku murid-murid masjid antuk menapa? Masjid. Lah iya murid-murid masjid apa untuk kau masjid? Untuk kau masjid. Lu mergawe dagangan lu kadang margin laba orang persen. Tapi mergawe politik itu. Tolong puluhan apa? Persen. Lah iya murid-murid masjid tadi uribi masjid. Lah iya murid-murid masjid. Ya mergawe ini kayaknya kabel itu paling ya. Semua-mua itu kabel. Murid-murid bagong apa diurib-urib. Lho apa-apa atok ngaku, justru baru kaya ngaku itu dalam nakan kusana itu di sepura, Pak. Kenapa itu di sepura? Justru arah ngaku itu, Pak. Ayo. Terus ngaku aja, Pak Pengiran. Rabbana dalam nakan kusana. Terus kaya itu. Murid-murid Quran semaan, ya murid di. Murid-murid agama, ya murid di. Murid-murid pendidikan, ya murid. Jadi banyak mendapatnya. Intinya kita di dunia ternyata lebih banyak mendapat. Justru iku fakun anta zaman dinafsika. Apa fakun anta zaman dinafsika. Lima krono perkara ta'lamu kang ngerti siro. Iku oleh gejok hikam huing ma minha sangking nafsika. Dan kue ayo roh dewe. Ini atem apa kue ayo roh dewe. Rau sasok suci. Wong kue roh dewe ni ya. Mungkin kulo terus dong. Al-mu'minu idha mutiha istahya minawahi ta'ala. Ayyusna alaihi biwasfin
la yashhadu min nafsihi. Al mukminu te wong mukmin iza muti nalikane den puji sapa wong mukmin. Nak wong mukmin tenan nalikane dipuji istahya mongko isin sapa wong mukmin minallahi ta'ala saking Allah ta'ala. Salike dipuji saleh, dipuji wong apik kuwi isin mbek Allah ta'ala. Isine ayusna yen to den elem. Ayusna yen to den elem sapa alihi ing atase mukmin. Dilem diwasfin kelawan sifat. Layas haduhu kang ora nyekseni sapa Allahu ing mukmin min nafsihi sanging awak dhewe ne mukmin. Dadi aja sampai kita iku dilem mek manungsa dengan sifat agung sing Allah ora nyekseni iku mbok lakoni kuwe. Lha iku saiki akeh wong nang ngoten niku to nggih. Kita diarani alim, diarani zuhud, diarani pejuang agama. Sampeyan saiki pikir, pejuang hak asasi manusia. Jebule pegawai Komnas HAM, ujung-ujungnya untuk gaji itu. Ndoten jujur untuk gaji itu. Gaji. Kita dakwah murid-murid agama Islam. Bari ku untuk salam tembak ya urip dhewe, paham ya? Dadi sing pejuang HAM untuk gaji, penegak keadilan Mahkamah Konstitusi untuk gaji. Pemberantas kriminal polisi untuk gaji. Lho tekan sing berjuang murid-murid agama untuk gaji. Ya kabeh untuk wis mengakoni wae paham iki dadi saiki sing ngakoni ae ra usah muni murid-murid aku dadi gak bisa tuh kita hidup-hidupkan agama dan dari itu kita hidup berarti ya wani gak bisa tuh paham kita hidup-hidupkan agama dan barokahnya itu kita juga hidup mari sama-sama hidup biasa enak kemen jujur ya iku kemen jujur ya iku tanpa agama yang hidup kita pun tidak apa hidup. Semuanya pengiran dulu lagi tontonan merusak kebablas. Semua jantanan. Yang berjuang Komnas HAM, yang merkojabat nih Komnas HAM. Mau menegakkan konstitusi, yang merkojabat di Mahkamah Konstitusi. Suara kabeh wong mempertahankan profesinya masing. Muni berjuang, padahal untuk jatah. Ya, tapi orang saya buat salah. No, ya sekutu ngono, dunia ya sekutu ngono. Ada bener kan jago. Rondo di kantor atau kurang ajar. Dia ni gua ya rondo anti Cina. Apa ngeloni lonte barang bayar enak nih ngomah gratis seperti ngeloni bujuri gratis dari kancaku sih soalnya dari sopo gratis gue makan nih aku juga ya rasa jadi ternyata ya foto dari sopo bujuri mati ya gue bayar tau lagi bayar ya mau bicara halal be orang asal gratis rap rubah lom gue bayar. Foto bayar, foto ngetahui nih rakyat itu malah orang gratis. Kata dia bener cara berpikir gue itu bener-bener mau ngeroh. Ternyata orang apa? Gratis. Tapi dia mau tuh kira sakir. Aku apian busu buat kayak duit. Gak ada mau nyampe karena. Mau menang fakir malah corak menang parah malah orang fakir. Wong itu sing ragilum layani sing lanang orang wajib gak fakir. Kau yang salah. Malah parah menet, koyok-koyokan apa koyok bergantung servisiku. Sekali orang gelem. Orang wajib, malah parah menet. Iya, sekarang pekeh geleman kok ngono, paham ya? Nah, ya orang pekeh, orang wedok yang gak ngelani, yang lanang itu gugur gak nafak koyok. Gugur, ini gak dimaklum, berarti nafak koyok ini dunia apa? Bukan, kalau kamu nafak jawab, biasa. Tapi taruh besan. Lah iya bener kan cak, lha opo? Melonte barang bayar ning omah gratis, sobat gratis opo? Bayar. Yo bedane halal mergo akad iya, nah iku iya nah masalah halale. Tapi masalah gratis yo lem ngono, bojomu ora tambah lem nah iku napa? Gratis. Aku bae, bodo napa? Bayar. Tapi bojomu yo ora perlu ngelem kowe wong ikhlas ngekei duwe. Jebule maunya tersi. Lah ngono dilegalone fatwa fikih. Wong wedok sing gak gelem nglayani ora wajib dinafak. Wong pokoke sing aran wong lanang geus dadi kudune diterusno. Wong lanang sing ora nafak koyo ora berhak njuk servis. Ora ana kok separo. Apa-apaan wes. Mulane bener kadang kritik bener gara-gara peke dikarang wong lanang. Wong wedok ora ana gone. Lho iya nak fair-fairan kan mabuk mukhalafae kan.
ketiga wong wedok ora gelem nglayani sing lanang kan gak wajib dinafkahi kan. Kok ono tok wong pikir ngarangi mergo wong lanang. Mesine kan diterusno. Jika Anda tidak nafkahi maka tidak berhak mendapatkan. Malah ora malah galil. Ayu mamroatin dijak sing lanang ora gelem lanang hal malaikat. Aduh, kere ngintimidasi. Oh, jare wong wedok dijak sing lanang kok ora gelem dilaknati malaikat nganti napa? Ayo bi. Iyo, don dimti malah kere dalil, kere napa? Dalil, saya sama ning ngono. Sesudah itu wong lanang sing lanang tenang ngelakoni kewajiban, ini wong wedok wajib ngelakoni kewajiban. Nak bodorane ya bodorane, sing fare. Nak bodorane napa? Bodorane. Paham ya, ini hukum ini ngoten niku. Eleng-eleng ya, jadi kue nak dipuji, kudu izin mbek pangeran. Jangan-jangan pujian-pujian itu pepesan kosong, orang ana ning sifat. Ana wiridan eleng pangeran, eleng pangeran kok kowe wusun. Boleh pas mimpin wiridan dene dhewe ra eleng pangeran. Ora terbareng sama nasirano sing pangeran. Sing ngomong eleng pangeran yen jenengan malah jenengan dhewe eleng sakmono iki umat ora ono sing apa? Pangertene kuwi piye to? Mursite kok malah eling pengertian berapa pangertene. Soalnya manusia ora ono sing biasa, malah sing isin be pangeran. Sing isin be napa? Pangeran. Nek foto kiai ulama sportis. Mulane kon dungo napa robbana dzalamna anfusana. Ana tetep kudu ngrasa dolim. Kok hakikate kita ya mesti ono salah. Nah ini yang ketiga ini, dari hikam yang memperbandir manusia nanti ini. Adhalu nasi utawi goblok-gobloknya menuntut. Orang terima goblok-goblok banget. Adhalu nasi itu goblok-gobloknya menuntut. Orang goblok biasa, goblok banget. Iku man wong. Taro kakang ninggal sopa man yakli nama ing keyakinane perkara ing dahu kang ana ing sandinge man. Oleh ninggal dizon lima krono persangkaane perkara ing jannasi kang mungguwe menungso. Goblok-goblok ke wong iku sing ninggalno keyakinane dhewe mergo keyakinane menung. Misale kowe dadi kiai dadi wong saleh, kowe ora tenan nek karo wong wedok ya sahabat. Kowe ya ora tenan nek ora dhuwit iku seneng. Tapi ketika wong darani wah Pak Yai zuhud ora seneng wong wedok, ora seneng dhuwit, dhekne bangga. Mergo dilem ora seneng wong wedok, ora seneng dhuwit. Berarti dhekne ninggalno keyakinane dhewe, sing dhekne ora tenan nek atekote maniak dhuwit, paham ya? Mergo keyakinane wong liya lho dhekne ora ana penyakite seneng dhuwit kok diarani zuhud seneng. Kulo goblok kok nganti ngono dari ikam mung goblok kok. Lungge to, kabeh kiai kabeh ulama ya ya roh dhekne tau dosa. Pemene kiai-kiai sing mantan tobat tau pacaran tau macam ya ya roh. Tapi bareng dadi kiai jauhi perempuan, karena ada orang ketemu perempuan kecuali yang ketiga setan itu dinding ngomongin. Wah suwe-suwe wong lali masa lalu nih, paham ya lali apa? Masa lalu. Lu wong darani zuhud, soleh, jauh dari perempuan, jauh dari uang, lu kok seneng? Tapi berarti ninggalo keyakinane dhewe sing dikne roh kasuse, mergo keyakinane wong, iya, sing salah paham. Ya itu jenisnya ajalun, nah. Lha kowe pas pidhato kuwi ora tenang, cara ora disangoni ya gremen tenang. Lho ketika dipuji, Pak Yai siang kok saene kados jenengan, siang kok ikhlase ngoten. Lho senenge ra karuan, lho iku piye jare iki? Ya iku goblok-gobloke menungso. Dadi goblok-gobloke wong sing ninggalo keyakinane dhewe, mergo dene roh awake, mergo keyakinane wong li wong iki. Nang kena dipuji wong biasa wae. Wah, menawa gak dipuji, wong iku lho hafid Qur'ane luwanya. Ya kaya biasa yang gue jiwa roh nak ono lali ini gue biasa ya. Soal rakonangan ono ae, tapi kaya jiwa kan jiwa roh nak lali. Nggak nak dibuji wong ya biasa. Pak Yai lu ngurip-ngurip agama seratau ning dalam pidato. Gue roh dewe tak tabung, gue tuku mobil, bangun omah. Nggak ada umuji ngono ya biasa, ada lutak kan penuh dengan jadwal duniawi, paham ya? Masih wong muji, Pak Yai lu nak mulut seratau kok berning dalam berjuang terus. Is benar orang mending mulai, tapi kayak roh dewi kan, nah itu buat hitungan mulut untuk sami ini recep sami ini. Balasnya biasa, enak dilem apa? Biasa. Utang ini lah, kepengen jujur tapi rapati jatuh nomor tabatem. Pak Yai mau berjuang terus nak mulut aku belaran, ya kepingin yang ngoten. Ini kalau ay jujur lah, kepingin yang ngoten. Pasti kepingin yang ngoten, kepingin di berjuang ngoten, tapi kepingin, lebih jujur kan?
Ojo kok muni sok suci napa? Sok suci. Wah, tiang agak dikenal Nabi, mun lali Nabi ini. Man, alhamdulillah tembudi-budi tiang kalau kenal Nabi ini. Tapi nak kenal Nabi ini ku dekne. Wong Nabi berjuang ikhlas dekne ora napa? Ikhlas. Mulane Nabi cara jaluk royalti. Kudu sendek ngamen. Mulane kula suwun sing ngaji kula iku. Cocok ra cocok kudu duwe seneng mek Habib. Piwe Habib turunane Nabi. Mbok mau kue, ku Nabi juk royalti 10% cek dunyane. Kowe nduk duwe adol Nabi ku 20 taun. Ya pendak muludan kan laris tidak tumu kue adol sapa? Wis sama munafik. Adol Nabi kan. Cara sistem royalti untuk bilang persen minimal. Ini lho kan 10% kan? Jadi semua kudu ngono, kudu tahu diri. Jadi ya duwe hak. Kiai kus ya duwe. Tapi ra iso kus ana kiai ngene ngene saiki alim koyo abae. Tapi misale wis saiki pidato nganggo ilmune abae bae. Terus di konvensi modern, konversi modern untuk royalti. Berarti tiap saat cerita kiai mu untuk hak 10 atau 1000 ya. 1000 nanti pengajian mulut nak kiai laris saat cerita peng 3 peng 5 kan ya. Kau pagi peng biru kan mulut. Berarti kan 1000 peng 5 sih biru 1.5 kan. Recep 1.5 mulut 1.5 nuzulul Quran 1.5. Kau itu masa-masa laris kan ya. Wah itu nak untuk apa kan kiai mu? Padahal kiaimu rasih tok. Telu misalnya, kan modoknya gonta ganti. Telu ngatus kan, kalau gitu. Iya, tapi uang orang arah. Buatin mas teh bendera sampean salah, orang itu bagai gula, buatin ini bendera. Bendera sok suci mah, ini kan urusannya bendera sok nopo. Suci. Jadi sistem modern royalti hak intelektual akhirnya nyindir kiai, paham? Nyindir apa? Ya. Mulanya Wahabi, aku nak rapati senang para duriai Nabi ya salah tenang. Ka'bah itu dijual di piro. Gara-gara Ka'bah, gara-gara Raudhah, gara-gara makam Rasulullah itu piro. Miliatan triliunan ya. Kadang duriai terlantar. Ya, mulanya ada di para kiai tetap senang kabar. Soal carane seneng wong duwe pengalaman dhewe-dhewe macam-macam itu urusan personal. Ya urusan apa? Personal. Tapi ini kan hukum. Oleh kowe nek pengalaman personal sing pengalaman macam-macam, tapi cara hukum ngene. Paham ya toh, toh mesti ana sing layak tenan dihormati. Dari kudu kiai apa wae. Wong oleh ra cocok Gus Dur, tapi dhewe butuhne bahasa Masyari. Kabeh pondok ku gak iso buat syarat bahasa Masyari. Mas Yale kata sekolah muridnya Mbah Mun. Kok Mbah Mun ujung-ujungnya muridnya Mbah Karim Lirboyo. Mbah Karim Lirboyo muridnya Mbah Hasim Asyari. Cuma kelirunya wong-wong pengagum Mbah Hasimu ya kadang berlebihan. Seakan-akan semua kiai dimulai dari Mbah Hasimu ya keliru. Nah berlebihan. Biaya Mbah Hasim muridnya Mbah Holil Bangkalan kan. Mbah Holil. Mbah Holil muridnya bodoh Sido Giri ya. Mulanya ke Sido Giri melete-melete perkara ini alasannya. Nggak tua-tuanan tua aku. Ya tapi ini cerita. Mantu kulo niku rada seneng dadi mantu sing kiri. Seneng kulo nek rapati takzim kok untuk pernah tuwa. Nek pernah tuwa. Lan nggih, lha jane wong berlebihan. Jane kita sepakat lah, enggak ada pondok di Indonesia enggak terkait bahas. Karena misalnya pondok Sarang yang kok ujung-ujungnya Mbah Mun kali muridé Mbah Karim, Mbah Karim muridé Mbah Hasyim. Ayo mbok pondok Jinne. Kalau pondok Tegalrejo, Mbah Hudori misalnya di Batu Rahman Udori ngaji Mbak Fidowi Lasem. Mbak Fidowi mertuanya Mbak Mun. Mbak Lasem dia Mbak di Mondok Tengbudi ini Mbak Fakih Mas Kumambang. Mbak Mun itu mertuanya Mbak Zuber. Mbak Zuber muridnya Mbak Fakih apa? Mas Kumambang. Mbak Fakih muridnya Mbak Mahfud. Nah lucu nih juri Mbak Fakih rata-rata Muhammadiyah. Ayo. Tapi iya. Ya sepen. Itu juri Mbak Fakih. Ya gue sasem aja yang cerita kulo. Keluarganya Mbak Mun. Aku kata Muhammadiyah gitu. Keluarganya Mbak Abdul Rasid nomor 1. Ayo biasa. Jadi akhirnya Endo Muhammadiyah ya silang-silang. Keluarganya dia Fatih Mas Kumambang. Jadi biasa, gue pun silang-silang. Gak karu-karuan. Nah, aku lagi pernah tahu ada tradisi ulama. Mbak Gokulo dia itu.
Sama tak ceritanya, ketika Basim Asyari damel NU teng Mekah, itu riyen sing aran kitabe Tiang Lasem. Awalnya ono NU, ono Samratur Rojo, paham gue sasih, ono Samratur, itu sing aran ki Muhyiddin, ki Muhyiddin lagi Ibadu Wino. Ini semua ono silang kate. Itu misalnya untuk royalti ya tutup, ini ibadah royalti ya tutup. Wong sepakat Basim nanti ngaji Mbah Khalil Bangkal. Sejarah sepakat Mbah Khalil Bangkal ngali mengaji tenggudi, gitu. Ada orang duriai situ kiri merasa tua, tapi uang mau pakasan ini bahasin. Sebagian ikhlas, sebagian ya orang ibu ibu mahu duitnya uang dia macam. Jadi semula itu ya sah macam pernah sepoh, pernah apa? Tapi aku pangeran, pangeran delala. Jadi cerita ayatnya pangeran, kalau bukan cerita pribadi, cerita ayatnya pangeran. Delala pondok-pondok sing sepoh tenan, yo gede tenan, yo awet tenan. Kudu foto situ kiri, kudu foto tenang, ya wes tenang, mereka sepuh, mereka nopo. Kiai-kiai sing senengane ijtihad, iya disembadani pangeran tenang. Ini kalau tak ceritain sampai yang ngerti, ngerti ayatnya pangeran. Kalau nanti digawi, kiai-kiai alim sing pun makrifat. Hak, kue gue juga man nyalah no kiai. Kiai gue nak salah, ya disalah no, tapi kerja-kerja ulama itu dituruti pangeran. Bisa iku kiai, iku sering ngeluh be pangeran. Mereka dikuyo-kuyo pemerintah. Ngape pengajian dia nak kata izin aja saja. Akhirnya gerenjete poro kiai. Kapan yo duwe pemerintahan sing seneng kiai nyuwong no kiai. Lah saiki kesampaian. Orang no pejabat sing gak sowan kiai. Presidennya sowan kiai. Bupati mesti sowan kiai tempat. Lah saiki karek kiai ini diuji meniku piye. Apa dicuci di sio-sio be parak subhat. Nah kiai-kiai dia seneng lah. Dia seneng para kesubhat. Sementara kita gak disio-sio. Nah itu perkara anak ya. Jadi kerjanya kiai mesti diturut imam ya. Gue nak ulama tenang. Gue salah. Gue rasa munafak ini ngaji di seksani pengiran. Gue nak ulama tenang. Saya ini roh maksiat prostitusi ini Bantul. Atau ini Rembang. Atau ini Sleman. Mesti pikiran begini. Ini kayaknya agak togel. Agak lokalisasi. Sayang aku mau kiai tok. Cara aku bupati ning ngono ya iso berubah. Gak ono ulama sing gak gemrenjet jatah. Mboten iki tak pidatoni secara politik, ben kira politik cara ulama, ora politik cara politikus. Asal ke ulama sing gemrenjet, kok ono maksiat aku gak berkutik. Ya paham, gak ono maksiat. Munggo aku bupati ning ngono ya tak berantas, munggo aku kapolres ngono ya tak. Denalah perasaane kiai ngono kesampaian. Iwali mali meki airin Abah Hashim. Di putra jabat, rupanya Gus Wahid. Gus Wahid di putra Gus Dur. Presiden. Ternyata tak dulu, tak dulunya polanya pun. Bapak kulo di nanti di, kulo di kakak barep nanti wakil bupati. Mbah Mun putra-putra ini di DPR. Ali mali meung sak dulunya rian Abdul bin Abbas disebut Tarjubanil Quran. Tapi tiap maksiat keluar nih, mari aku rako dini, mulai aku rapet jatah. Delalah kertanya pengiran dituruti jenis lah. Jadi dinasti nabo apa sih? Ono khalifah makmun, khalifah harun nabo Rasul. Kau kafe turun ada sinten Abdullah bin Basiku pengiran. Jadi mulai nih kejogeman, ketingkus-kusing politik. Perkara nih ono sejarah, gremengi apa itu? Munggu aku jatah tengok nih isom berubah. Lah kiai saya gigi geremeng yang ini nak rajin duit muka aku pejabat tu duit ya kan lagi nari lawe dari luar negeri. Tapi kok geremeng aneh orang nak himongkar tapi geremeng aneh duit lah aku musibah. Nah aku apa musibah. Tapi nak geremeng aneh nak himongkar asalnya mungkin. Ayo pejabat mana di Indonesia yang enggak berkeluarga kiai? Gubernur NTB kan? Ini aku malah master tafsir. Putrane Mursyid, nopo Nahdlatul Ulama Fatah. Jadi keturunan kuaci sana yo tafsir wah, master tafsir Al Azhar gitu. Gubernur, bagaimana yo rawat itu, bakal sana tafsir. Gubernur tapi ahli nopo, kalah sama yang jarang mau jalan. Jadi apa pejabat peralim? Jadi Presiden Indonesia sama cepat temuin, mungkin sudah ngaji mu ini tentang sarang ini tegal rejo, ini ada modok nang Bali maksum. Mulanya bareng dia ini bakas konstitusi negara Islam. Tawa aja Pak Fatul Boen. Lihat dia ini, lakasnya bodoh ke siapa? Fatul Boen.
Akeh. Lalu gubernur NTB ini, MA-nya master pasir. Mas di sini, namanya pokoknya master pasir. Iku pengira. Lalu kok naik jadi pejabat, nangis meneh. Anak turu kono kok gak wong alim, kok yuriye dadi wong alim meneh. Lha iku sing dialami pemerintahan Jogja gitu. Yuriyah keluarga Jogja ora sing alim, dadi sanate semua desa Jawa. Niku Syekh Bakir napa? Jogja. Kabupaten ning Mekah. Termasuk sanat kula ini sebagian lewat Syekh Bakir napa? Jogja. Ini keluarga di Diponegoro, di keluarga Sultan mriki. Dadi sering balik orang neh balik meneh orang meneh. Sekolah, sing repot ngeten nek ana kiai alim terus wedi hisab, kaya apa muga aku melarat. Perane bebas hisab kapok juriyae. Kapok juriyae. Mergo kula niku sering kenal Gus-gus. Golek rezeki uang ora karuan, namen bangkrut. Bareng diceritani mbah-mbah. Dhisik mbah niku zuhud, nek di duit ku wedi. Dhumo anak turune ado kok duit lha apa, Mbah? Mulane nek ana duriyae kiai golek rezeki angel iku yo coba salahno perkarane babak itu kok. Lah wis macam-macam dadi iki cerita dadi ora ana ulama sing grenjet gak direspon penge. Lah sampeyan saiki iki cilik kula iki cek eling bapak di penjara perkara mbelo P3 mbelo opo cek eling iki diburu perkara pengajian gak ana pemberitahuan pamit. Saiki kok memberi pamit ya ya Allah. Bupati ini lho buat telepon lagi gede teko, di SMS ini lho teko. Gue sering dipanggil di bupati, gue sebab gue diatur-aturin, agak ada acara, malah kawa-kawa ini. Lho dia tenang. Kemudian lagi-lagi yang populer-populer, malah kelasnya presiden ya. Misalkan gue mau mesti do kenal bupati, dan gue bisa rapoli. Gue enak ekpol, gue jadi kaya saya juga enak. Saya ini coba diburu pemerintah, dikuyo-kuyo ya coba. Para pejabat coba, tapi ana coba sing nikmat ana sing ora kan ngono tok kan. Lah iki coba nikmat melane do diam paham ya. Dise pas coba si kuyo-kuyo pemerintah do maca kise. Perkara iki dianggap musibah yang tidak menyenangkan paham ya. Saiki dicoba bareng duwe kudune kan musibah kudune do ngisip meneh ben biasa. Berhubung ini coba yang nikmat ya. Ya menang wae. Tapi kira oleh gede, jangan-jangan iki sing dikersakno para kiai riyen-riyen kepengin duwe pemerintahan sing seneng ulama. Meskipun kita yo evaluasi dhewe. Mun kula titeni, jarang yo pejabat mboten duriyae kiai. Lah niku kados niki cerita mboten iki mboten cerita personal angsal, acara ahli hadis angsal ini urusan ilmu mawon. Saya kena kholil lah, sufi-sufi ini uang. Saat ini Bupati Bangkalan di Virjaya itu. Mahalil. Tapi sepakat lah aku, Pak Uji. Memang bener-bener anak ibu itu. Anak-anak itu. Tapi sepakat. Karena kula yakin Mahalil Bangkalan. Mbah-mbah kula, mbah-mbah keluarga sarang, mbah-mbah Mbah Hasim. Angger roh maksiat, mesti nangis. Dan di antara tangisannya mesti, sayang aku gak ulil amri. Sayang aku gak ulil amri. Karena itu fatwa resmi sudah, kalau bongso kono buta ulil. Nah, dungane para kiai ku mandi ya. Ning Mbah Hasyim alime ngono, penggaweane sarongan wiridan mulang sudah anak menteri bariku presiden. Agak pangeran nyembadani. Gak terima ulil amri. Ketuane. Wis pangeran. Tapi engko nak wis ngono zuhud meneh. Mana pas kestir presiden malah gawe lagu zuhud diriku. Utoh apa itu? Sebenarnya saya utoh jahat. Nah iya, ya umat kiai ini menang. Perkara ini macam turunan kiai. Jauhnya aku rapen. Eh umat juhud, desakralisasi istana itu pengeran. Itu ada gen juhud, itu balik menang. Mengenai saya ini nak kepengen kiai. Nggak nak kredit duit, itu dihisap. Lah apa kalau untuk duit proposal, itu dihisap. Lah ketularan yang butuh ini marah. Perkara ini baik, itu bisa. Lalu dia nanti hisap gak siap ngelepas duit lah korbannya butuhmu diparingi pangeran ratu duit apa duit usahake namun usahake usahake butuh pahmi jadi ku kersane pangeran deleng-eleng jadi orang nawa ngalim kecuali gerjete dituruti pangeran mulane bulan balik
Seisa Al-Fadhani walim-alimnya wong Jawa sing nang Mekah iku duriyae kata sing jabat nang Jakarta. Sing ngantos dadi menteri dadi macam-macam. Keluarga besar ya maksudnya. Iki mergo ngono, pasti di antara tatanan sosial, kula baleni malih, pasti di antara tatanan sosial itu butuh negara. Kula baleni malih ini fatwanya Ihya, pasti di antara tatanan sosial itu butuh negara. Sampai Imam Ghazali ngendikan al-mulku wad-din tau amani, tau al-mulku wad-din tau amani. Negara dan agama itu saudara kembar. Di sini ini sirine kena apa Mbak Mun berpolitik, Kyai Idris berpolitik, Rian Mbak Hasyim Asari kena apa berpolitik. Dari Mas Umi. Ketika Gus Wahid istihad NU jadi partai apa politik. Ketika Ira Gus Dur istihad diagai direvisi, NU kembali kena apa? Hitam. Tapi berpolitik semua. Maka al-mulku wad-din tawamani. Atau ad-din wal-mulku tawamani. Lu belalah tenang. Delala tenang, ini untuk nunggu silang-silang. Kok anak turunnya pejabat jadi wong alim. Nah bah sambula semurak. Indu eki eki alim lasem keserian dia jabat. Bah mutamakin hajen dirian jabat yang pemerintah. Tapi pejabat sing kegawa wong alim. Akhirnya juriai jadi wong alim-alim. Juriai bah mutamakin ono bah sahal. Juriai bah sambu ono bah kedowi. Terus akhir-akhirnya ono kusnaji wong alim-alim. Jadi silang-silang. Barbah-bahai pejabat. Mereka pejabatnya demi nari mongkar. Lahirna nopo? Wong alim-alim. Barang wong alim-alim roh barang mung gak berkutik. Duriya yang lahirna nopo? Pejabat. Balik pernah muter. Lah kok kabeh asal siji niku apik. Asal siji. Mane lah daerah seneng duwe, duwe tapi ra seneng. Lah angel iso koyo kowe ra duwe, seneng wae kok. Musibah tenan iku musibah. Musibah. Iya mau ini, niki kalau mau cengeng tadi saking Said Zabidi, lantikan dari guru-guru. Kalau Said Zabidi ngendikan manro amin kumukaron faliwa jiruhu biadi fa'ilam ya stati fa'bilisan. Iku terus biadi itu harus diperjuangkan. Paham ya cukup alami harus apa? Diperjuangkan. Kita harus menjaga syauka. Malah wong ngalem-ngalem di Indonesia roto-roto untuk kerso politik. Maksudnya jihad. Nah santri-santri ini niru politik itu. Mengatakan Pak Yayo dari lah niru untuk lah itu semua musibah bangin mereka niru nopo untuk tapi orang roh filosofi jihad. Jadi ini kalau buat jarak tapi omong mereka momentum pas lah. Tapi bagaimana untuk orang sahur tak ngasih hikam menerang nolegi bagian rokok hikam. Kau kita itu disongkok juga jebule orang lah. Iku ajalun nas mereka kita roh dewe roh nopo. Iku ajalun nas mantaro kayakin nama indah lisan lima ini. Di pulau kepengen macam ngaji tangguh di bundi ini pulau nyeksa ini kekuasaannya Allah kata semua ternyata ini Abdu bin Abbas wali-wali ini sahabat Zuriyai jadi dinasti apa Abbasiyah kotoro ini sebenarnya zaman dulu Leung Harun Rasyid ini kurang khalifah presiden ini faktor nak geni kotoro Harun Rasyid ini kurang presiden apa presiden khalifah lu itu bisa zaman itu bareng dengan Imam Malik. Itu bisa edan senang banget. Edan mesti senang banget. Ini dari bahasa tasawuf, orang tidak senang banget disebut majnun fillah, sakar fillah. Ya orang anaknya itu kan ngaji. Lalu orang anaknya presiden, kok ambisi anaknya menjadi orang alim. Kan ngaji sinten Imam Malik. Lalu itu tidak ragainya orang alim, tidak mungkin orang presiden, kok ambisi ini anaknya menjadi orang apa? Alim. Akhirnya soan dengan Imam Malik. Ya Imam Malik, buat jenengan rawon di istana. Dan anak-anak kulo pireng muatok sanggin jenengan. Mumpung jenengan cik sugeng. Jatuhi Malik apa? Al-ilmu yukta layakti. Al-ilmu yukta layakti. Ilmu itu ditekani orang kok teko. Imam Malik merasa tersinggung. Wong dekne wong alim kok kon teko di istana mulang. Nak gelem ya anak mkon rene. Kewani jadi kia yang lebih dan bisa. Akhirnya Harun, lulu ini Harun Rasul itu sebut ini sebab sosok saya Malik. Kamu benar ya Malik, izatul ini harus dijaga. Nanti anak-anak saya tak suruh datang ke sini. Takon. Terus suatu saat anaknya Harun Rasul itu nanti. Muda ini guru ini, Imam Asmu ini dikucuri kalian ceret. Barang wayai sipil Imam Asmu ini ngubah piam. Harun Rasul terlalu ngamuk. Halo, gua salah Aidan Rizalika. Gua saksi kile bintu bah anak pulau biar anak presiden. Mubah si kile Mustafa, mana misalnya? Sampai mu. Lo kenapa begitu? Padahal dia presiden. Mereka turun anak Abdul bin Abbas. Tadi kan.
ben alime deh. Paham? Kalau gestur presiden, ben alime mbak be alim, seneng soan kiai-kiai. Pas presiden, sampai bingung pengawali, mbak ben soan kiai, perkara ya mergo gene wong alim, mboten iki crito. Dadi gen niku penting. Mergo gowo gene napa wong alim. Paham, lha yo wong anake presiden lagi jaket kok cita-citane dik. Malah ana ora ono kuwat sing alim. Ya terus era Khalifah Makmum. Suweneng banget be ilmu, meskipun akhirnya carane seneng Khalifah Makmum ning ilmu dadi polemik be Ahmad bin Hambal menyangkut Qur'an. Tapi intinya betapa senengnya ilmu ketawar wong presiden kok polemik ke urusan apa? Ilmu. Betul presiden saiki. Polemik ke apa ini? Gak ngarah urusan ilmu. Ini merku gini alam ini deh. Ini orang roset, sopot yang orang roset. Mulanya bareng nih gigi sebagai cerita nih Al-Manajisawi karangannya Habib Zain bin Semit. Harun Rasid itu nanti jenenge khalifah, jenenge presiden, tidak mesti ada dolime, ada salah. Yang jenenge presiden. Cara peronine ini kata. Diparani seorang kiai. Sok alim, sok bener. Ya Amirul Mukminin, saya ini seorang ulama. Mau ngandani jenengan. Famusyad didun alika, fala yajid fi nafsika syai'an. Kulon itu kiai bagi ngandani jenengan. Tapi saya minta tolong jenengan jangan tersinggung. Karena saya akan ngandani ceplas-ceplos tanpa basa basi. Jadi aku pokoknya ngomong tegas meskipun menyakitkan. Mereka jujur, tapi ngomong kebenaran. Saya habis Harun Rasid ini, uskut. Ya jahil, hei wong goblok menang. Falakot amarallahu ta'ala man huwa khairun minka ila man huwa sarun minni. Wa kana zalika yakul idhada nafakula lahu qawlan layinal la'allahu yatazaktaru au yakhsha. Hei, mubalik goblok. Hei, kiai goblok. Kowe ada apa rahasia aku iki goblok. Allah ngutus wong sing luwih apik timbang kowe. Rupane Nabi Musa mek Nabi Harun. Ila man huwa sarrun minni, maring wong sing kowe elek timbang aku rupane sinten Fir'aun. Iku wae etikane faqula lahu qaulal layyin. Iku wae kono omongan halus. Kowe ra jelas apike. Apa omongan kasar mek aku. Uskut ya jahil, kowe menang. Terus are balik e. Jebule alim jenengan. Lah iya ora ana putune Abdul bin Abbas kok dilawan, no? Lewa anak putu ini berhasil menjadi lawan. Lupa itu artinya sisa ilmu ini tetap kata kan. Lewa dia ini mau apa sok bener gue tak sebut. Ya amin gue apa tak kada nih. Meskipun ini menyakitkan. Tapi lampun penggaling. Ambil ada rasa di kada nih. Lu gak usah sok suci, sok bener apa yang rahasia aku. Allah itu ngutus uang yang lebih apa di bangku gue. Rupanya Nabi Musa, Nabi Mareng wong sing luwe elek timbang aku rupane sinten Fir'aun. Niku wae ana etikane faqula lahu qaulal layyin. Kowe nak ngomong be Fir'aun sing alus sa. Kok kowe ape ngomong ambek aku? Dari sing ngene, jebule alim jenengan. Balik to. Lha pangeran dadi gak iso ganti lagi gak iso. Lha wong presiden kok senenge ilmu ganti alim be. Iso sepontan dalil faham nak rawang alim. Namanya turunan Abdul bin Abbas babai tarjumanil Qur'an. Saya ini kadang kiai ora turunan wong alim. Lha bingung to nek dalil wong menyang ora. Tapi ora oleh bukti ini guru kiai. Paham ya dadi kula suwun kabeh dadi ayate pangeran ya dadi mulane kula ini ke era politik meskipun kula boten berpolitik tapi tetap kita anut teori ini Imam Ghazali ulama-ulama ad-din wal mulku napa tau aman ya soal kira cocok gue personal-personal pilek caleg ya urusan personal aku ada era cocok gaya mungkin nanti kayak ibu tompo kadang kita malah lebih munafik belum nompo tapi tetap era cocok malah aneh meneh ya Allah kari itu malah paling aneh satu nyawi. Ayo, yang gelem nompo tapi beban nih. Kacau, aku malah aneh mana itu malah itu. Ikut terkipe biye. Paham ya, pokoknya sementing kita itu jadi ajalun nas. Kenapa? Ajalun nas itu wong sing ninggal lo keyakinan itu. Mergo keyakinan itu wong li. Iya, kita itu mau tau duit ini ngaku air, rasa sok ikhlas, sok suci. Mergo nak kue sok suci,
Mergo persangkaane manusa berarti kowe ninggalo keyakinanem dhewe sing kowe roh dhewe tenan nak kowe kok ora ngene ngene kuwi jenenge ajalun nas man taro kaya kinama inta apa lidzanima inta ida utliko sana u alika ida utliko nalikane den lepas apa asana u pengalem alika ing atase sira wonten kiai sing maknani mabni fa'il amani fa'il fa'ile teng apa ida atlaqo nalikane gampangno sapa Allah taala asana ing pengalem alika ing atase sira delalah wong kabeh seneng kuwe terus ngelem kuwe delalah wis pokoke delalah kuwi dadi dadi kiai populer delalah walah sahale ora ana sira bi ahlin kelawan layak kelawan ahli ini, kelawan layak. Kowe nak dilem wong liya, kowe gak layak. Soalnya kowe dilem alim padahal gak alim, dilem zuhud padahal gak zuhud, dilem ahli ibadah jebule gak ahli ibadah, dilem Quran lanyah jebule yo lala alim, dalis macam-macam. Dan carane piye fa'asni mongko ngelemo sira alaihi ing atase hadas sana utawa alaihi ing atase Allah. Fa'asni mongko ngelemo sira. Mun mesti fa'il mau iki luwih gampang. Idza atlaqa nalikane nglepas sapa Allah utawa gampangno sapa Allah. Asana aing ngelem. Alika ing atase sira wa sahale utawa ana sira kubi ahli lan ahli. Fa'asni mongko ngelemo sira ali ing atase Allah bima kelan perkara gua kang utawi gua kang utawi Allah iku ahli sing berhak duwe nima. Ahli dulu yang berhak dua ini mak. Jadi intinya ini, misalnya kira alim kok dilem alim, kue kiai kedunya kok dilem zuhud. Kue ini, Gusti jenengan ti api anteman. Tekan kulo keliru, ya cendok nih mati jenengan. Jadi hikam dia bar ngamuk bang ngekei solusi. Wah parah. Jadi bar ngamuk terus sampe ngekei apa? Solusi. Jadi misalnya kita senang duit kok wong ngelem, Pak ya itu zuhud tenang, senang ibadah. Kok seneng Pak Yai duit duit tenan, padahal gue ya seneng duit, tapi dilem ra seneng duit. Ya gue kudu, ya Allah sik jenengan api ane, wong kula keliru mawon kok tetep entuk pengalem, pengalaman. Dadi fa'at ni alaihi bima wa napa? Itu. Dadi kiat-kiat menghindari kesalahan. Dadi balik-balik alhamdulillah. Ajuha. Iki solusi kedua, solusi kedua. Ajuha itu nek kira-kira wong sing zuhud, ida mutihu nalikane jenelem para zuhud. Ingko badhe mongko padha susah sapa zuhud. Ing kibat manane susah utawa ngrasa resah. Maka li suhudihim karana oleh nyekseni zuhud asana ing pengalem minal khalqi saking makhluk. Para wong zuhud iku nalikane dilem manusa iku susah. Lho sing ngelem aku kok trimo manusa iku tenan ta ora bener ta ora iku makome makom wong zuhud. Tapi wal arifuna utawi pira-pira wong sing makrifat. Iku idza mutihu nalikane dilem sapa para al arifun. Imbas satu, mongko podo seneng sopo arifun. Li syuhudihim korona oleh nyekseni arifun, dalika yang mengkono-mengkono sana atau pengalaman, minal malikil haki sangking Allah, kang dat miliki landat sing hak. Jadi ini ya solusi benar. Jadi kena dilem wong akeh, alhamdulillah, sing ngelem aku ya kabeh kersane pangeran. Jadi ini biya hikam bernamur. Jadi kok. Jadi ulama itu jebule ora mentalan nih. Permuamu jebule akhirnya yo. Ono napa? Solusi. Mbok jadi badan iki ora usah susah ki paham iki nek dilem jebule ki gak layak wis ora usah susah. Iku kabeh kersane Allah. Jadi idza mutihu imbasatu mergo li syuhudihim dalika napa minal malikil haqwalam. Alhamdulillah. Telah kita simak bersama kajian beliau, semoga bermanfaat dan barokah. Amin. Terus dukung channel ini dengan subscribe, like, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.